Shalom para pamirsa ingkang kinasih, sugeng pepanggihan kalian kula Pendeta Nanda Natalia saking GKJ Wirobrajan. Sederek-sederek ingkang kinasih, sesarengan kita badhe mirengaken sabdanipun Gusti lumantar Sabdo Winedar dinten Rebo 17 Desember 2019 kanthi irah-irahan gumregah ingkang dipunserat dening Bapak Pandhita Yusuf Sugino. Nats ing dinten menika kapendhet saking Matius 8 ayat gangsal welas ingkang mekaten. Tumuli didemek tangane, temahan waras banjur ngladeni tamune. Bapak Ibu ingkang kinasih, limrahipun tiyang ingkang nembe nandhang gerah menika kepengin enggal mantun saking sakitipun. Pramila maneka warni pambudidaya dipun lampahi murid saged enggal pulih kesehatanipun. Wonten ingkang lajeng tindak dhateng dokter, pijet, kerikan, lan sapiturutipun. Sasampunipun dangan lan pulih, kawontenanipun lajeng gumregah rampungaken menapa ingkang dados ayahan utawi tanggung jawabipun minangka wujuding raos syukur awit sampun sehat malih. Waosan kita wekdal menika nyariosaken lelampahanipun Gusti Yesus nalika rawuh ing griyanipun Petrus. Sareng Gusti Yesus pirsa menawi ibu mara sepuhipun Petrus menika gerah panastis, panjenenganipun lajeng nyepeng astanipun ibu mara sepuhipun Petrus lan saknalika ugi ibu menika saras. Sasampunipun saras, ibu mara sepuhipun Petrus lajeng gumregah ngladosi Gusti Yesus lan ugi para tamu ingkang rawuh wekdal semanten. Mekaten tumindakipun ibu mara sepuhipun Petrus. Tuwuhing rasa lan kersa menika ingkang jalari keng ibu kala wau lajeng gumregah. Patrap ngladosi Gusti Yesus lan para tamu menika dados wujud utawi pratandha bilih piyambakipun sampun pikantuk kasarasan. Saking lelampahan kala wau saged sinau menawi panguwasipun Gusti Yesus menika saged karaosaken boten ing satata lair ingkang kasat mripat, nanging ugi kuwaos kangge ngowahi rasa lan kersa. Rasa lan kersa menika ingkang boten saged dipun tingali. Sapetiyang ingkang pitados temtu sampun nate pikantuk berkah. Saya menika berkah kajasmanen menapa dene berkah karohanin. Ananging menapa sedaya tiyang pitados ugi sampun gumregah kados dene ibu mara sepuhipun Petrus. Menapa tesih nengga wekdal ingkang prayogi. Mumpung tesih kaparingan wekdal dening Gusti, sumangga sami sengkut makarya lelati kagem Gusti lan sesami. Amin. Gusti berkahi kita sedaya.